Gending sak lajengipun disukani duet gending meturan toman-toman Mas Joko alon-alon nggih. Mas Joko. Iya deh. Enak kok Kak. Ya kok anak amarah le. Iyo iya iyo. Iya iya. Hey. Oh ah hey. Yeah. Aduh man. Iya Bini si tonggi kurang nyaman. Ki kurang nyaman karale. Toman. Iya le. Adi bini di akal jarang. Lah ampu saya kau tak ajar gelejar perlu le. Toman. Adi bini Aduh. di selingkuhan. Aduh berai tak kau selingkuh le. Toman nyaman. Adi bini nyari Toman endik laki ngaku bujang. Anjang siapa boleh Kak? Toman endik laki ki asli Tuhan. Anjak sayang. Toman endik laki ki agendaan. Pancen toman endik laki ki nyare ampongan. Orang laki Kak. Iya, Le. Sanoto saja sarang. Apa sesara le? Apa ajaran? Aduh lah aku tak cara pacaran le. Yang kebiasaan. Iyo. Atau aku Iya, Le. si aku berdosa. Iyo iya iyo. Taruh masa benar saja netoan. Orang bini sanoto masa sarang. Apa jaran selingkuh yang kebiasa. Tak ampun dikasih ala kok dosa. Tak romasa sanoto lang saja tua. Toman Pada toman belolon le. kurang ajar. Aduh, tak korang le. Toman adi bini di agel jarang. Aduh, agak aja dia melolon le. Toman Iya. adi bini di selingkuhan. Tak ku selingkuhan. Pancen toman adi bini nyare ampongan. Orang bini sanoto sajen sarang. Apa jaran selingkuh yang kebiasa. Tak ampun dikasih ala kok dosa. Tak romasa sanoto lah saja tua. Orang laki Kak. Iya le. Sanoto saja sarang. Aduh apa sesar le. Apa ajaran selingkuh yang Hey, hey. kebiasa. Iya yo. Tak ampun si aku berdosa. Iya iya. Taruh masa benar saja netoan. Toman adik laki ngaku bujang. Jangan siapa Anda? Toman adik laki yang maki korang. Kok tak korang Kak? Toman adik laki
ki agene jeren pancen tomang endi lage ki nyare amponga Das pundi sing numpak tasih wonten napa pun cukup nggih. Das pundi Ibu Beni tasih wonten kula tambahi sak lagu. Nggih, kula tambahi sak lagu nggih. Monggo sik dereng ditumpaken monggo ditumpaken nggih. Keluarga besar Bapak Yatno Beni, Ibu Septin Beni kalian kula sukani gending terlahir mama disukani tetes elo kari eloe nggih.
cho oh ho banyu lagi kencangan tangga pono ring tangan koso bangun tangan lairani jangan tangga pono rentangan bangun tangan lairani
La la le lo le la la lo. Waktu panas terjangan kemarin cek paman eka amyak naya kaya putri aku dira Yeay. dalam banyu api kejangan tangga pono ring tangan berkosa. Pun nggih, waktu sampun cukup keluarga besar Bapak Yatno Beni, Ibu Septi Beni nggih. Dulur-dulur masyarakat dusun Cempoko Pandan Senduro sampun numpak reok setia kawan Bapak Jai saka Kaliwipi para rawuh. Sesarangan YKS Audio Sound System Pakil Kidul Bapak Sukari Kurma Video Syuting saking bodang Mas Fakur para rawuh panjenengan roti amirsani kebiar reok setia kawan yo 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 Iya iya iya. awas ya Wey.
Iya. La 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 la. Oh. Iya. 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 Oh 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 oh. Ya ya ya. Langsung canda ger. Tari gebiar-gebiar reok setia kawan, pagelaran ingkang angka 3 nggih. Sampun saweteng dalemipun Bapak Yatno Beni sekeluarga, khusus aga margi utawi menghibur rawuhipun para tamu, kakung putri lan panjenengan sedaya nggih. Lengsere gebiari reok setia kawan, kersane dulur-dulur Cempaka Pandan nggih boten ngantuk nggih ningali reoke Bapak Jai saka Kaliwipi. Para rawuh panjenengan roti amirsani selingan saking keluarga besar reok setia kawan nggih. Sesarengan YKS Audio Sound System ugi kurma video syuting. Hadirin sekalian nggih, selingan saking keluarga besar reok setia kawan happy show. Happy, ugi boten ketinggalan hadirin sekalian nggih. Para rawuh panjenengan roti amirsani yang lagi viral nggih. Bantengan saking keluarga besar yang setia kawan original Bapak Jai saka Kaliwipi ugi sesarangan hadirin sekalian nggih. Mama Jambro sugeng dalu para rawuh. Sugeng tak amirsani tarik mama. Semoga
ya la la ya la le. Oh, oh, oh. Oh. Hadirin sekalian, juga bersama Mama Jamrut. Ya. Nyoba dikasih goyang horeg dong dulur mandan Mama Gemon. Yeay! Oh ah oh, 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 ya lu lu lu, ha! Ya la le yo, hớt nhở. Hey, ôi, ya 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 ya, ôi, ôi, hey, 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 ôi, yeah, Apa mani? Aja ngenyek lho Mas. Tinggal lunga. Setengah mati. Goncang. Pangemi renang. Sing goncang. Kopi. Samosan. Pedese ati iya ayo iya ya yo ya yo walang kek walang keke metroni tempo mabar maneh ya. Happy so happy nggih. Selingan saking keluarga besar yang setia kawan ugi sesarengan bantengan yang lagi viral nggih. Ugi mboten ketinggalan kula betot malih tari gandrung Banyuwangi lek niku wau saka Banyuwangi ayu-ayu. Niki asli saka Kali Pipi, ayu temenan lek terus tiyang Dura. Radin Sarah, ugi sesarengan Mama Jamrut, tinggalane Bapak Wiryo Jeragan Jaran Kali Pipi, Bapak Supono, lek biyen niku Mbok Kerong, nggih, sugaaken Pak Jai dadi Mama Jamrut. Coba dikasih goyangan dikit dong. Goyang, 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 goyang. Goyang,
Bagayang episode serangan tank bandengannya lagi viral nggih. Monggo bandengan disukani gending utawi lagu berot nggih, tapi saderengipun kula sukani gending nggih monggo menawi ponak-ponakane Bapak Yatno Beni Ibu Septin Beni nggih menawi kersa numpak bandengan monggo ditumpakaken menawi putrane Bapak Yatno nggih adik Beni nggih menawi kersa numpak monggo ditumpakna Mas Hendra ayo ditulungi nggih kurang nggih kalian kula sukani pambukane gending mamat disukani gending kendang kempul Banyuwangi lawasan lagi viral maneh nggih gending lawas viral terus bolo disukani gending napa Mas Imam Bonjol patetan dado ya yo cha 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 Aus Iyo esuk sore sing kurang siraman Hey hey soner temenan Iyo hadirin sekalian bandeng original setiap kawan kali ini Bapak Jair merdeka ngadi sapa iyo masih ngomong kembyang piro regane kembyang iyo tapi kau hilang ya ora kembyangi
sekalian, masih bersama Mama. Bisa dikira ranisan senyono gagang mope kepyange sing ono Iyo iya iyo milu kang merdeka sapa Oh iyo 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 Ocha Otetan nggih gending lawasan Kendang Kebul Banyuwangi yang lagi viral. Gending saklajengipun Mama niki duwike pinten Mas? 5.000. Kersake gending pamundhut saking Bapak Elvi Sofika. Ya trone sukaken Mama Mas. Iki Mas Joko gendinge berot langit katon biru. Nyoba sepil Mas Arif. Nggih katon ireng nggih arep gitu. Langit katon biru gaya berot dados hadirin sekalian berot setia kawan original bantengan Bapak Jai. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Yo.
katon biru nggih pamunten saking Bapak Elvi Syafika. Gending sak lajengipun Mama niki wonten pamundutan saking Bapak Subakri utawi Mas Subakri saking dusun Pakel nggih. Ngersake gending berot Mama Resi utawi Mama Sisti nggih. Nyawiji gendinge berot duwike 5.000 lagi hadirin sekalian nyawiji. Ya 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 ya. Aja guyu, aja guyu, aja guyu guyu. Aja guyu, aja guyu, aja guyu guyu. Yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Kapan kowe iso tak duweni? Kapan rokomu iso nanggap saben wengi? Ngandheki pen-penku doyai. Kapan sliramu iso ngerti? Saben dina anane mung kangen, saya cetha mung sira sing tangenan. Mas yo ipyarat langit lan bumi, bakal tak perjuangno nganti dadi siji. Pasrahno atimu wenehno tresnamu, bakal tak jaga sadawane wektu. Semile nangis teko nyawa kabar bahagia, nyarengi lakumu nyedaning saningku. Kaya apa bungae ati ra nyangka bisa nyawiji. Matur suwun Gusti pun maringi tresna sing gemati. Kapan kowe iso tak duweni? Kapan rogomu iso tak genggam saben wengi?
hadirin sekalian, dengan berakhirnya lagunya Wiji nggih, pamundutan gending dari Mas Subakri si dari Bakel Tretana Mas Mbak Tiara nggih, gending terlahir teng wonten teng bandingan setia kawan yang lagi viral nggih. Saderengipun episode dikenalaken Mas, ayo bandenge Bali-Bali nang panggane tak jalana gending bar Jabar matur dados. Oi! Ya la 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 la. Hey, la la, ha. Hey, oh. Hey, oh, oh, hey. Oh, hey. Oh, oh, hey. Oh, hey. Ah, ah, hey. Ah, hey. Ah, ah, hey. Oh. Ơi hứa ya ôi hứa ya ha ê cho ha ê mama ê hey hey ha e Ôi à ố ui la wala ayo da oh hey hawa hey ha hey ha hey ha hey ha hey ha hey oh hey ayo Melayu la aduh bahaya garis siji wis hai oi he os oh ya yes. Baik hadirin yang berbahagia, wis tiru-tiru jeragan nih. Yo, wis kok iso ae Bapak Jai iki nekakno kaya ngono iku. Ana deng bantengan, ana Mama Jambrut, ana gandrunge. Sing mang gandrunge cek apik-apike, sing terlahir gandrunge kenemenen. Yo, pancene kepingin diguyu wong. Pak Jai iki iso ae sing gawi-gawi. Nah, iki ana artis papat cacahe. Nyang di sing situ kok ilang rek. Prei sing situ rek. Oh, umroh. Oh, sing papat sik durung iki. Oh, ayo temen. Oke. Dulur-dulur masyarakat Pandan Cepoko. Aku tak ngenalno nggih. Iki artis-artis biduan sing metune rodok bengi. Jajal aku tak nyeluk sing nomor 1. Ayo genduk sing ayu. Coba maju ke depan sini dong. Mas Joko. Iya sayang. Mas Joko. Coba dikasih goyangan. Goyang. Hei. Aduh. Hei. Arek-arek cek sining mah aku lho. Aduh, sini sesek lambe kuning. Ndak seneng aku. Rengokno, Nduk. Ya, Mas. Kok nemu goyangan koyo ngono? Lagi viral Mas Joko. Aduh, lagi viral apa? Kecil, aku tak tahu. Itu ngilu.
ndak Yo. nyawer. Sik. Apa Jol? Melok Ayo. ae. Mas yo lagu viral kok pentil gini barang. Lah Dok. iya sentil iku lho Mas. Apa? Tembak dor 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 tembak dor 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 dor. Iku lho Mas Jaka. Sing viral iku lah. Iya nemen virale wis weru. Hai Ibu, hai Besti. Kok sepi re? Ndak sepi iki, Dok. Kari dihitung ya Mas. Iya, kari 50 paling. Di Oke. tuan rumah re. Lah kok golek tuan rumah barang? Ya boke marine munggah Mas Jaka. Aduh, ndak iso munggah wis. Mbak Dak-dak itu. Septin, guyu tok re. Loh, kok ero wae. Terus Mbak Ayo. Mbak Ariska barang guyu bisa nih. Emben iku Mas. Emben yo. Lor kene. Lor kene. Kari ngitung dina. Oke, gendek sing ayu. Iya Mas Jaka. Goyangan wis mari. Iya. Coba perkenalkan siapa punya nama. Aku Mas. Iya sayang. Nama panjang apa pendek Mas Jaka? Aduh, duwe jeneng endek bik dawa. Iya dong. Sing ndak dhisik apa sing dawa dhisik, Nduk? Sing ndek dhisik Mas Jaka. Lek sing endek, Nduk. Adil. Disentil-sentil Iya, tibanya dong. pentil. Mentil. Jenenge Til. Iya, dong. Aduh, sikil dicak. Iya ta Mas Jaka. Lek sing endek, lek sing dawa, Nduk. Mentil-mentil. Sera, wong tek mudak mentil iki, Nduk. Mentol. Apaan iki tambah sepan? Ayo, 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 ayo. Beno. Ah, terima eno menawa. Ora nyampe coba. Apa iku? Aduh, sing digawe wedakan iko. Wes kene. Iki ndak seneng aku. Iki alamat rumahnya, Nduk. Aku Mas. Yo, Aku lor kene tangga desa Mas Jaka. Dendi, Nduk. Kenanga. Lore curah, Nduk. Iya, enak aku lek mulai mana kari mancal. Aku. Kan sabelingkan Mas Jaka. Loh. Arek-arek iki ndak positif nang aku. Aku tidak. Mas Hendra nakal. Pekerjaannya, Nduk. Aku Mas. Melok aku Mas. Melo. Iya. Wes kembali ke tempat. Thank you Mas Jaka. Jenenge Melo. Ayo yang nomor 2 maju ke depan. Hey, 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 sing tayong. Nak kira. Ayo, hey, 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 loh, hey, aja ngene. Oh, loh, ayo goyang, goyang, goyang. Hey, woi. Aduh, tepat lagi. Aduh, apa jadi? Aduh, aduh. Loh, ih, masih barongsai kok tepat temen. Wes ngadeg ayo. Aduh, aduh. Sera. Ayo kene. Loh, Mi Candy. Oh, Tiara iku. Ayo ngene. Wong iki durung dicepik, Mas. Opo? Lah iki tepak temen para Apa-apa, hadirin. Mas? Tepak yang sing kaku. Apa wong guri? Kayak ngini guri. Iya, kriuk. Aduh, terdapat no keripik kentang menawa. Oh, Bu. Aduh, susune cilik. Yong, susune cilik. Jenenge aku si arek, Mas, sopean iki. Aduh, si arek jare ndo, si Iya. arek. Mosok si arek ndo. Iya, arek dak waras. Gledek arek dak waras. Yo nemu di endi Pak Jaki koyo ngene iki. Mbah. Aduh, potongan seksi temen. Yo. Yo, duduk bakal. Aduh, dasar meloro. Loro, Mas, mari suntik mau. Aduh, marah sentik opo berang sepon di gawe nek ngono sik buru. Aduh, melintir Joko jero. Masa melintir. Guys, soal piro kon? Telu. Suwali telu sing kepingin Mbah Enol. Yo, Asli, Mas. Aduh, asik. Joko! Oh, Bene lo kena iki. yo kena ikan dhewe. Oh, mau sikil. Yo, loh,
Aduh. Loh. Nya. Loh. Hei. Aduh. Seneng aku panggungnya dhuwur. Apa awakmu kepelayon barang? Apa rek? Lah, Omong beru aku. Jol, mikir dijak mau ngomongan ambek Heru, Jol. Oh. Saya menang ke gini, Mbah. Yo alah, ndak dikawe. Oh, ndak, Mbah yo nang kono wis. Aduh toh. Lah, hop. hop, Apa iki? Apa iki rek? Apa rek? Woi. Yo. Aduh. Donat tibake rek. Donat tibake mah. Jan aku duwe. Lah iya. Duwe diwadahi kresek. Lah iya. Oh, wis. Wis apa? Kok ganteng kondo? Lah, lah nyapa alisan kok ganteng. Oh, sik buru wedok saiki dadi lanang. Saya wedok di jaran. Aduh. Tepak temen, Jol. Iya, tepak sing kriuk. Aduh, kriuk opo danudanan ya wis ngemenes lek ngene iki. Lah iya. Wis, ayo kenal lo. Namaku Mas. Yo. Nama siapa nama Mas Joko. Kowe jeneng loro? Iya. Oh, awan dhisik apa bengi dhisik? Dhisik Mas. Ya lek bengi. Perkenalkan nama saya Paramita. Jenenge Paramita, Mbak Ariska. Mbak Rizka Paramita. Lek bengi lek awan, Nduk. Paralon. Yong, tak kira Paramek pisan. Alamat rumahnya? Aku Jember Kencong Mas. Opo, aduh kene. Iya. Lah kok jember kencong lho? Iya tuh as diuber tipe becong. Au, loro Mas mari suntik lho. Oh, suntik opong sepon jebol ndek kursi ku mang. Suntik sapi. Adas. Suntik sati, Dok. Iya. Yo, kok tepak temen. Opo? Sapa melo ae iku? Ya melok ae ku mistrung iku. Hah? Kok mistron? Oke, kerjaannya. Aku Mas, Iya. di bank. Opo? Sing gawe itu sepatu iku, Dok. Duduk Mas Joko. Dek ndi ono penggawean dek bang gak gawe sepatu, Dok? Pengen terus sampean. Iya, sayang. Bangunan. Tibake tukang. Iya, tukang bantah. Hei! Awakmu berarti tukang bantah? Iya. Ya apa jari Romo, Mang? Ya apa rek? Baik hadirin yang berbahagia. Kita saksikan Bersama metu lanange. Weh, kembali ke tempat. Oke lo rambutku sih. Lali. pasangan deh. Aduh. Oke, mulai kita. Ayo gini. Mas Joko. Hey. Mama. Goyang Mas. Oh ya sih. Goyang dong. Wuh. Tuh kendang gelotok. Aduh. Tuh kendang gelotok. Aduh. Tuh kendang gelotok. Kendang gelotok. Kendang gelotok. Atas. Mas Joko. Ayo. Dok. Lara dok. Loh, cak bedak. Acur. Etan. Beno. Acur kon iki. Ngopo medenteng sing joget? Ngene. Dalem Mas. Joget sing lenar. Aduh. Lek iki Apa Mas? tepak le, Bu. Tepak apa nih? Banyak sing dhuwur. Lo jenenge model Mas. Aduh, model awakmu, Dok. Ya model asu. Ndek kene akeh kancamu, Dok. Terus Yang dian go ki. kon bapak nih. Aku mbone ya. Iya. Nyambike sapa bonjol? Iya, bonjol nyambiki. Mau tepak temen jan. Ya iya, Mosok Mas. model kaya ngene iki. Ya iya. Model di endi, Dok? Hah? Model di endi? Di pasar-pasar iku lho Mas. Di Embong Kembar iku, Dok. Hah? Pasar Embong Kembar iku. Anyop. Apane? Teman season aku ta. Duduk season awakmu, Dok. Apa? Bombokane. Oh, blas. Ayo kenal lo, sapa jeneng? Jenengku ta Mas. Iya. Jeneng lanang apa wedok? Dek jeneng loro, lanang apa wedok?
berarti iki manusia milenium ling iki. Lanang dhisik apa wedok dhisik? Terserah Mas. Oh ya lek sing wedok. Beda. Yo. Erika. Erika lek wedok, lek lanang, Nduk. Hah? Lek lanang. Agus. Ndak nyambung. Menang blas. rek. Oh. Iki bingung karepe dhewe iki. Dene ada buka kartu, Jok. Oh iya. Oh, Erika ambek simpen-simpen Agus. Erika ndak tahu adus ya iki. Blas. Alamat rumahnya? Aku Mas. Iya. Kencang Yoso Mas. Loh kok kencang Yoso pisan? Iya. Lah kok kencang Yoso? Ya ya. Wes ngono Iya. tok. Nggak kencang nggak kerasa. Aku nantang gelut paling ngoki rek. Saking Ayo tak- gelut wis. saking endek Hah? tak gulat kon, Nduk. Kamu cebol makanya awak. Ya apa masih cebol wong ganteng ini. Paling cilik. Masih cilik berang ke aku dong. Iya ta. Oh. Sandi. Ih. Kadoan. Loh. Kadoan ya. Wes gini. Penggaweane apa? Aku Mas. Yo. Nebang Mas. Ndak masuk blas penggaweane Lah, nebang. aku kan dhuwur kayak model Mas. Aduh, masih dhuwur barang baci. Kapan gelem tau tak hanggul ta? Ya. Ya wes. Kembali kembali ke tempat. Oke. Loh. Yo, rek. Wes. Lah iki tepak. Ayo digoyang. Ayo. Om bilaheng. Ais. Ca. A. Terus. A. Loh terus. Yo. A. Hot. Aduh. Yo. Wes gini.